Tepuk tangannya mana? Kenapa secara khusus saya ajak Bapak Ibu untuk bertepuk tangan? Karena ini adalah karya original dari Romo Agung Eko Bilowo. Sekali lagi tepuk tangan untuk beliau. Saya berharap karo pengageng padepokan punya sense of tari kemudian membuat dan mempersembahkan seperti ini, mendah gumiak negara ini, bangsa ini, Nuswantara semakin berbudaya. Sekali lagi tepuk tangan yang meriah Bapak Ibu. Bapak Ibu ingkang minanteng pakurmatan, baru saja acara dimulai tetapi sudah hadir para tamu-tamu kehormatan bil khusus malam hari ini ingkang sampun berkenan hadir. Kita ucapkan selamat malam sugeng dalu, selamat datang ingkang minantung pakurmatan Bapak Nyoman Adi Suryadyana. Beliau adalah pimpinan 1 Badan Pemeriksa Keuangan Republik Indonesia. Sugeng dalu sugeng rawuh Bapak. Selanjutnya kami juga mengucapkan selamat malam, selamat datang ingkang minantung pakurmatan Bapak Mayor Jenderal Purnawirawan Joni Wijayanto. Sugeng dalu, selamat datang, sugeng rawuh. Juga selanjutnya kami ucapkan selamat datang atas kehadiran Bapak Kolonel Penerbang Bapak Urip. Selamat malam, selamat datang atas kehadirannya. Sugeng dalu matur nuwun Bapak. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, masuk ke acara yang kedua. Fragmen sekaligus persembahan berupa reog Ponorogo yang ini menjadi sebuah kekhasan sekaligus menjadi ikon dari kota. Dalam Bapak Onje. Nggih sampun kalau kita tidak boleh ada yang terlewatkan ya, satu persatu sudah kita sebut. Bapak Ibu, selanjutnya ini adalah persembahan terbaik reog Ponorogo. Kadang-kadang sakwetahipun wekdal kula pasrahaken dhateng panjenengan. Berikan tepuk tangan yang meriah untuk persembahan reog Ponorogo.
yang meriah. Reok Singo Bilowo sekali lagi. Berikan tepuk tangan yang meriah Bapak Ibu. Sebuah kehormatan beliau memberikan cemeti Yai Singo Bilowo. Tepuk tangan yang meriah Bapak Ibu. Oke. Kreasi yang luar biasa. Tepuk tangan sekali lagi yang meriah Bapak Ibu. Luar biasa. Oke. Inilah keagungan budaya Nusantara asli Indonesia. Berikan tepuk tangan yang meriah untuk Singo Bilowo. Luar biasa. Tepuk tangan sekali lagi dong. Terbayang oleh kita itu properti tidak ringan ya kelihatannya. Tapi oleh orang-orang terampil di bidangnya semuanya seringan kapas. Luar biasa, berikan tepuk tangan untuk Singo Bilowo. Reok Ponorogo luar biasa. Bapak Ibu, sebelum melanjutkan rangkaian acara demi acara patut, kami menyapa dengan hormat kehadiran para tamu-tamu kehormatan sekali lagi. Engkang winanteng pakurmatan Bapak Nyoman Ketua 1 BPK yang terhormat. Kemudian Bapak Mayor Jenderal Purnawirawan Joni Wijayanto Sugeng Dalu Sugeng Rawuh. Kemudian Bapak Kolonel Penerbang Urip yang telah berkenan hadir Sugeng Dalu Sugeng Rawuh Bapak. Selanjutnya atas kehadiran empunya Reok Ponorogo Bapak Jarwo ingkang saking Tangerang Sugeng Dalu Romo Jarwo. Kemudian kami juga mengucapkan selamat datang atas kehadiran Kadis Pariwisata dari Kabupaten Ponorogo, beliau Bapak Yuda Sugeng Dalu Sugeng Rawuh Bapak Yuda. Juga atas kehadiran Bapak Sugito Dirjen Kemendes Sugeng Dalu Sugeng Rawuh. Kemudian atas kehadiran Bapak Kapolsek Setu Ajun Komisaris Bapak Usep Aram Syah SH MH. Selamat malam atas kehadirannya Sugeng Dalu Sugeng Rawuh. Bapak Ibu hadirin, di tengah-tengah kita juga telah hadir dalang kebanggaan kita Mas Yusuf Mansur.
Mas Yusuf berkenan sebentar berdiri Mas, menghadap ke belakang, berikan tepuk tangan untuk dalang yang kita cintai malam hari ini, Mas Yusuf Mansur. Terima kasih, Katuran Pinarak Lenggah. Ibu bapak yang kami hormati, membuka rangkaian acara sampai di pertengahan acara, yaitu menyampaikan sepatah kata sambutan minangka wakil Kutrah Surukupeng ingkang winantung pakurmatan Bapak Tugio Wiratmojo untuk berkenan mewakili. Ingkang winantung pakurmatan Bapak Tugio Wiratmojo wekdal sakwetahipun kawula aturaken. Pun paringi support co. Monggo Bapak. Tepuk tangan yang meriah untuk kehadiran beliau. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera untuk kita sekalian. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Mugi sih wiloso, ugi berkahing Gusti ingkang Maha Kawasa, tansah kapetedakaken dumateng panjenengan sedaya ugi kula. Kepareng matur dumateng para pinisepuh, sesepuh ingkang winengku ing pakurmatan, ingkang sepindah Raka Mas Agung Eko Bilowo, ingkang dados ketuanipun pujangganipun wonten ing Padepokan Surukubeng menika. Ingkang kula hormati inggih punika Bapak Nyoman Adi ingkang sampun rawuh wonten ing kalenggahan dalu punika. Ugi Bapak Mayor Jenderal Purnawirawan Bapak Joni Wijanarko sugeng rawuh Bapak. Ugi dumateng Bapak Sugito saking Kementerian Desa. Ugi Bapak Kolonel Penerbang Pak Urip Widodo matur nuwun rawuhipun. Soho Bapak Kapolsek, Bapak Kadis Pariwisata Kabupaten Ponorogo, para kadang-kadang saking Padepokan Surukubeng ingkang sampun saking kala wingi tansah nyengkuyung saengga kegiatan wonten ing dalu punika, awit saking siang ugi dalu punika sampun kalampahan. Mugi-mugi tansah rahayu ngantos purnaning acara punika. Dumateng para rawuh kakung miwah putri ingkang satuhu kinurmatan, ingkang sepindah monggo kula kalian panjenengan tansah ngaturaken puja dalah puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang murbeng jagat, Zat ingkang maha luhur inggih punika Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan kaberkahan awujud punapa kemawon
satemah ing dalu punika kula kalian panjenengan saged pinanggihan kalayan kinayoman karahayon. Solawat ugi salam monggo tansah kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam minangka tepo tulodo gesang bebrayan wonten ing alam donya punika ingkang samangke kita tunggu-tunggu sapaatipun wonten ing akhir zaman. Bapak Agung Eko Bilowo ugi para tamu kakung mewah putri ingkang satuhu kinabekten. Wonten ing dalu punika kula ing ngajeng menika mewakili kalian kadang-kadang saking Padepokan Surukubeng ingkang sepindah ngaturaken sugeng rawuh awit kerawanipun Bapak saha Ibu sedaya. Mugi-mugi panjenengan tansah manggih rahayu wilujeng nir ing sambikala boten wonten alangan satunggal punapa. Ugi mbok menawi dalam penyambutan rencang-rencang wonten ing padepokan boten meranani panggalih panjenengan, kula sak kadang padepokan ngaturaken nyuwun pangapunten ingkang seageng-agengipun. Bapak saha Ibu ingkang kula hormati, wonten ing dalu punika kadang-kadang Padepokan Surukubeng ngaturi nggih menika mengeti Suro Agung 1447 Hijriah. Ugi ambal warsa paguyuban ugi Padepokan Surukubeng ingkang kaping 16. Mugi-mugi tansah ngrembaka, tansah saged nguri-uri kabudaya wonten ing Nuswantara munika. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ing dalu punika awit saking siang sampun kalaksanan inggih punika reok nggih, pagelaran reok ugi talian ugi mangke sekedap malih wonten napa menika pagelaran inggih punika kirapan dalam rangka sepindhan nggih wau ambal warsa ingkang kaping kalih mengeti Suro Agung. Mugi-mugi kadang-kadang ing Surukubeng menika ugi para lenggah ingkang rawuh ing dalu punika ugi rakyat Indonesia ke depan manggih karahayon, kabegjan, kaberkahan lan ketentreman selajengipun. Bapak saha Ibu ingkang kula hormati, boten kathah anggen kula matur ing dalu punika matur nuwun sanget awet kerawanipun mbok bilih wonten kelapatanipun nyuwun pangapunten ingkang seageng-agengipun. Jaya Jaya Jayanti Surukubeng, mugi-mugi Indonesia berkah, Indonesia jaya. Dalam akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu. Bapa Tugio Wiratmojo sulih salira kadang-kadang Gotra Surukubeng ingkang sampun atur pambagya harja. Adicara salajengipun minangka pakurmatan kepareng rawuh saha kepareng medhar sabda minangka pangantep anteping sedya Gotra Surukubeng ingkang winantung pakurmatan Bapak Nyoman kinarya pimpinan 1 BPK berkenan untuk memberikan sepatah kata sambutan yang nanti menjadi tanda kekuatan sekaligus memberikan support secara spiritual untuk Gotra Surukubeng. Wekdal kasumanggaaken nun.
Bismillahirrahmanirrahim. Niki nek istilah yang ngoten kepotokan, Mas Eko. Matur sembah nuwun. Yang terhormat Mas Agung Eko Bilowo, yang terhormat Mayor Jenderal Purnawirawan Joni, yang saya hormati Mas Sugito dari Kemendes, Mas Urip Letkol Penerbang Urip, Mas Yuda dari Ponorogo, Mas Sugio yang tadi mewakili, yang beliau berasal dari Palangkaraya, jauh-jauh datang ke sini, Pak Kapolsek, terutama para tokoh agama, tokoh masyarakat, hadirin semuanya, keluarga besar Padepokan Suru Kubeng yang saya muliakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan salam sejahtera buat kita semuanya. Pertama-tama kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Kuasa, yang atas rahmat, berkah dan karunia-Nya kita semuanya hadir di malam yang berbahagia ini dalam rangka memperingati tahun baru Hijriah 1447 Hijriah sekaligus Suro Agung. Mudah-mudahan kehadiran kita semuanya mendapatkan berkah, mendapatkan ridho dan rahmat serta kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam buat junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat dan pengikutnya yang insyaallah istiqomah sampai sekarang. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin yang saya muliakan, malam ini adalah malam yang istimewa, di mana Padepokan Suro Kubeng telah menunjukkan bahwa ulang tahun ini bukan sekedar angka, tapi ulang tahun ini adalah suatu manifestasi bagaimana di tahun baru ini kita memiliki semangat baru. Kita mengintrospeksi diri kita, mengevaluasi diri kita, membenahi, dan kemudian kita berkembang untuk mencapai tujuan bangsa Indonesia yang makmur sejahtera. Saya ucapkan apresiasi kepada Padepokan Suru Subeng yang malam hari ini menyelenggarakan kegiatan memadukan bagaimana harmoni agama Islam bersinergi, bersanding dengan kearifan lokal, dengan tari-tarian, dengan budaya reog Ponorogo, dan nanti dengan wayang kulit. Ini menunjukkan bahwa harmoni yang ada di Indonesia ini mampu mendorong bagaimana seni budaya bukan hanya sebagai identitas kita, tapi seni budaya ini menunjukkan kekuatan kita, membangun kepercayaan diri kita untuk kemudian menjadikan seni budaya ini sebagai alat diplomasi kita bukan hanya di Indonesia tapi juga di internasional. Terbukti Bapak Ibu sekalian, reog Ponorogo telah ditunjuk menjadi warisan tak benda di tahun 2024 yang lalu. Dan wayang kulit sudah lebih dulu di tahun 2003 sebagai warisan tak benda sekaligus juga warisan utama dunia terkait kesenian. Ini tidak main-main Bapak Ibu. Ini suatu momentum yang sangat baik yang kita harus gunakan. Kita gunakan sebagai alat persatuan sekaligus alat diplomasi, membawa Indonesia ini berada di level atas percaturan dunia. Jadi kalau kita mau hebat Bapak Ibu sekalian di dunia, kita harus punya yang kita andalkan. Nah, salah satu yang kita andalkan adalah keanekaragaman budaya kita. Dan malam ini sekali lagi saya mengapresiasi kepada Mas Agung Eko Bilowo beserta seluruh padepokan
Mas Yuda sampai jauh-jauh dari Ponorogo jadi saksi Mas ke sini. Matur suwun Mas Yuda. Bahwa kita Indonesia, khususnya dalam hal ini adalah Ponorogo, memiliki hal yang patut dibanggakan dan dijadikan kekuatan untuk meningkatkan kesejahteraan masyarakat Ponorogo. Juga masyarakat Ponorogo yang ada di seluruh Indonesia. Mudah-mudahan dengan adanya kegiatan malam ini, kita semuanya menyadari bahwa seni budaya itu adalah bagian dari kekuatan kita. Bagian dari hal yang bisa kita jadikan keunggulan kompetitif di dunia internasional. Selamat Tahun Baru Islam 1447 Hijriah. Selamat ulang tahun Padepokan Suruh Kubeng. Dan juga selamat merayakan Surowan di Padepokan ini bersama-sama. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piyayi mumpuni saklimah pengendekane menjadi pengantep-antep untuk Gotrah Suruh Kubeng. Boleh sekali lagi kita tepuk tangan untuk beliau. Sekaligus apa yang dipesankan sangat mendalam, luar biasa. Matur sembah nuwun Bapak Nyoman. Selanjutnya Bapak Ibu, sambutan berikutnya adalah disampaikan oleh Bapak Bupati Ponorogo. Dalam hal ini diwakili oleh Ibu Wakil Bupati Ponorogo, Ibu Lisjarita, dan oleh Ibu Idarisa diwakilkan oleh Pak Kadis Pariwisata. Dalam Mbak? Oh, dalam perjalanan. Ngaten nggih? Baik, kita skip dulu. Selanjutnya Bapak Ibu, sambutan selanjutnya adalah ingkang hamengku gati. Panjenenganipun Romo Agung Eko Bilowo atau Romo Haji Agung Eko Bilowo, pangarsaning Gotrah Suruh Kubeng nyiras empune para kadang Suruh Kubeng. Mas Roni menika kedah dipun suwuk gendingipun Mas, dipun gantos. Desa mawa cara, negara mawa tata. Kepareng medhar sabda ingkang amengku gati, pangarsaning Gotrah Suruh Kubeng, Romo Haji Agung Eko Bilowo, kanthi srampat Mas. Monggo Romo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, di kesempatan malam hari ini kita bisa bersilaturahim di Padepokan Suruh Kubeng dalam rangka suran menyambut tahun baru Hijriah. Kita semuanya alhamdulillah diberi kekuatan lahiriah dan batiniah, serta diberi kesehatan, panjang umur, serta kita diberi ridho oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Serta salam sejahtera kepada baginda Kanjeng Nabi Muhammad
Shallallahu Alaihi Wasallam serta para pengikutnya yang setia sampai akhir nanti. Pangapunten Kang Mas Yoni, Pak Nyoman, Pak Gito, pakaiane wis putih-putih ngene iki arep ni biyo ora kepenak. Mungkin urusane Pak Kadis niku. Pak busana nipun pun putih-putih diserampatke ngawur niki acara. Sik engko bar iki bar sekon dhuwur langsung ganti pakaian. Matur nuwun ingkang tanpa upami dalu menika karawuhan Bapak Yoni, Kang Mas kula Pak Yoni, Pak Nyoman, wonten Pak Gito, Pak Urip, ugi Kepala Dinas Pariwisata Ponorogo hadir. Matur nembah nuwun, Pak Kapolsek, terima kasih, Pak Wahyu, matur nembah nuwun. Panjenengan sampun kersa rawuh wonten ing mriki. Wonten Pak Haji Nur Rahman saking Sragen, matur nembah nuwun. Lan sedaya kemawon ingkang rawuh wonten ing mriki mboten kula wiji-wiji. Panjenengan sami mugi-mugi sareng-sareng memuji hanya nyuwun wonten ngarsaning Gusti kang murbaning dumadi Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi dalu menika dados dalu ingkang penuh keberkahan. Ugi dalu ingkang dipun restuni dening Gusti kang murbaning dumadi. Pangapunten Kang Mas Yoni, kula wonten nginggil jane ndredeg niki. Kala panjenengan rawuh dumadaan, tapi kula sampun nyuwun idhipalilah dhateng panjenengan. Mugi-mugi dalu menika saged silaturahim, membangun persaudaraan dengan budaya kita ikut membangun negeri. Karena sebuah bangsa akan dihargai jika budayanya adiluhung. Ngoten nggih dulur nggih. Saking keluarga Reok Jabodetabek matur mbah nuwun, saking paguyuban ingkang boten kula sebat matur mbah nuwun. Nggih, monggo panjenengan wungon sesarengan kalih kula ngalap berkah. Mugi-mugi dalu menika kabegjan kamulyan karahayon tumiba wonten jiwaraga kula lan panjenengan sami. Sasarangan kalih kula hakekiprah hakekipu wonten sak ngandhapipun bendela gula kelapa. Nuwun. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mekaten menggah sesurahipun ingkang hamengku gati Rama Eka Agung Bilowo ingkang sampun kaparingaken dhateng kula panjenengan sami. Ibu bapak, mari kita samadhi malatining masuk ke suasana kirap. Kirap agung Kutrah Surkubeng kawiwitan. Lampu bisa dipadamkan sedikit. Om Awik Namastu Nomo Sidam Rahayu Sagung Dumadi. Regedeg lumaksana gya nuju ing pasif Panagung. Kang lenggah ing
Padepokan Surukubeng. Kae dudu trubusaning satru, tukulaning mungsuh. Dudu trapidak pejaraan siji saudon loro saurupan. Ngomongake traing sangatopor besing adulane nganggo wari. Peparap Kidemang Surya Ngalam ya Kidemang Surukubeng. Ya kuturuning Sang Tapa Gutrah kratonetan kang wus surup keprabone. Sapa to Kang lumaksana golong gilik sedyane? Ketitik ageman kang sarwa prasaja tulusing batos samung lono laku brongto ngupadi dateng trontong-trontonging pepajar kinarya sampurnaning urip. Dupi sampun pinanggih lian pangarsaning padepokan ya Kyai Surya Ngalam ya paring sasmita lumaksana lon-lonan. Kaya lumaku ing wanci panglong kepapak kobor sewu padang biar antara awangan golong gilik sedyane hamung ngupadi sumirating pajar enggal milomat sinamat dan daya dinanian ngenyocok seket angagem busana anyar manjing ing mangsa enggal saksala suka syukur ing ngarsaning Gusti ketingal widodara widodari seketi kurang siji nggih nyaosaken beksan budaya suci
kayane Purwasa jati pangira jagat godhong kinarya rum mambe pratapa kaku wong kembang lintang talaga langit woh sur ya lanteng su kasirat bun lan udan puncak angkasa pangkaprat dewe ayate ayate banyu Badra
Rep sidhem permanu kang wus nedya manjing ing gapura kang tanpa tetenger tanpa kasekten
tanpa piandel tanpa jimat nyang japa mantra hamung laku lampah utama kang ginulang rina pantaraning ratri jinampangan tetungguling Prahapsari kinanthi nujing asrama Surukubeng. Dadya janma kinasing Gusti kang sekti tanpa ajing nguruk tanpa bala menang datan ngasorake layak ing kono bakal sembada ngono bae ing gapuraning karahayon ya ing gapuraning kawilujengan hasbunallah wa ni'mal wakil nikmal maula wa nikmal wakil. Kene siliramu ngadep Gyage Patrapo sedakep tatanen rasamu wening keciptamu pidhangetna kanthi madhep mantep pitungkasing sun sliramu sakadang tetepa tuhu bekti marang wong atwanira kalbu para leluhur kang wis mukti wibawa Nyakrawati mbau dendra ing sisih tengening Gusti kang murbeng tumati kalenggan iki wis dadi purbaning Gusti titiwahyaning mangsa kala garising pesthi suruping jaman rumuhun gumanti ing jaman anyar prayogane Gyage Lukar busana lawas ngrasuk ageman enggal nelakake sliramu sakadang nengen ing reh kasusilan lan kautaman.
kanthi niat tulus sedya rahayu welas asih mring sasama gelem tulung mring sepadha padaning titah kanthi sesanti memayu hayuning kulawarga memayu hayuning praja memayu hayuning bawana kanthi mengkono jagat bakal karoban kabegjan lan kautaman kang hanjok ing swasana tata titi tentrem kerta raharja. Semono jinampangan setunggal bapa setunggal kawistara tedhak kanugrahaning Gusti kanthi sumiliring samirana manda. Jagat enggal tatanan anyar tinon saking Mandrawa kadi tandur kang gumadung ijo royo-royo. Ilir-ilir tandure wis sumilir. Tak ijo royo-royo tak sengguh penganten anyar. Bocah angon penekno blimbing kuwi. Kinarya mbasuh dodot ira. Kirap Padepokan Surukubeng nedeng ing Sura Agung kawastan kirap Sura Agung pangarsaning Padepokan Surukubeng Rama Haji Agung Eka Bilawa kanthi pangajab mugi-mugi ing kirap Agung Surukubeng sedaya gotrah Surukubeng Sumarambah ingkang sampun sami rawuh katenggan ing karahayon mirah sandang mirah boga gampil ngenyong upaya rejeki halalan toyiban sumulur lumintu datan popedhot
keluarga tentrem ayem, gemah ripah loh jinawi kerta tata tur raharja. Minangka pasemon gya sinawur sekar melati kang ganda harum-harum minggang ngawiyat sumunduling ing angkasa dinampi dening Gusti ingkang murbeng rat. Kita boleh ungkapkan syukur kita dengan tepuk tangan yang meriah Bapak Ibu. Demikian prosesi singkat kirap keluarga besar Surukubeng dalam rangka Suro Agung di keluarga Surukubeng. Bapak Ibu, sebelum acara penyerahan wayang tokoh, mari kita tunduk kepala memohon dan bermunajat kehadirat Allah ilahi Robbi. Berkenan memimpin doa ingkang winantung pakurmatan Romo Ustadz Nurani. Kami mohon dengan hormat Bapak Nur Rahman berkenan untuk memimpin doa. Beliau disilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Kala nuwun dumateng para pinisepuh dalasan adi sepuh jalah kasepuhan tansah kawula bekteni ingkang sampun purna ing kawruh lebda ing pitutur. Sumrambah dumateng para tamu undangan kakung Mbah Putri ing tansah kinurmatan. Langkung rumiyin monggo kita tansah hangunjukaken ras puji dalah syukur kunjuk wonten dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit Allah sampun kepareng maringaken pinten-pinten karahmatan kanikmatan kabagjan kamulyan. Enten tansah tumanduk dumateng jiwa raga kula sami. Leripun wonten wekdal dalu punika kita saged rawuh makampal wonten ing Padepokan Surukubeng ingkang dipun pandegani dening panjenenganipun Bapak Eko Abilawa sak keluarga. Salam mugi salawat mugi katuraken dumateng baginda Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kula nuwun dumateng para tamu undangan tansah kinurmatan, monggo sadèrèngipun titi laksana puncak acara ringgit wacital wong dalu punika kawiwitan kula pasrahaken jiwa raga kula dumateng
ngarsanipun Gusti entek akar jagat. Mugi-mugi tadi laksana wing dalu punika pinaringan karajan wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Raimlo dumateng para hadirin tamu undangan kakung menah putri, muga tansah sareng-sareng ngonjemaken manah. Ngusahaken kanthi yaktos bilih sedaya saged kalampahan awet saking ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila sampun sakmenipun kita nyuwun kawilujengan karahayon kabegjan dumateng Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalin wal akhirin an sahabati rasulillahi ajmain. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhu wal anbat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inni as'aluka salamatan fid dinina wal afiyatan fil jasadina wa ziyadatan fil ilmina wa barakatan fi rizqina wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut wa najata minan nari wal afwa indal hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ala hadini sayyidil al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Makaten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu ingkang winantuing pakurmatan, mekaten menggah donga pamuji rahayu sampun kula panjenengan ngunjukaken dhateng ngarsanipun Gusti ingkang murbeng wikan. Acara selanjutnya penyerahan tokoh wayang. Sebelum kami mengundang para-para ingkang kepareng ngampingi panjenenganipun Rama Eka Bilawa, kami undang terlebih dulu berkenan untuk maju ke depan dalang kenamaan yang malam hari ini akan menggelar pakliran. Dimas Yusuf Mansur, kami persilahkan untuk maju ke depan. Selanjutnya kasuwun ngapit-apit pasraing kanang wayang tokoh panjenenganipun Bapak Nyoman. Selanjutnya Ibu Wakil Bupati Ponorogo Ibu Lizarita juga berkenan Bapak Yuda untuk berkenan mendampingi Rama Eka Bilawa dalam prosesi penyerahan wayang. Monggo. Kasuwun berkahi Pak Jenderal Yoni untuk kepareng. Pak Jenderal Yoni untuk berkenan ngapit-apit berkahi. Selanjutnya wayang tokoh berwujud Bathara Kresna yang adalah kusir para Pandhawa ingkang pareng mratitisaken kanthi kawicaksanan. Nyuwun berkahipun Bapak Gita, Bapak Sugita, lajeng Bapak Urip kepareng untuk ngestreni tumpaking adicara pasraing kanang wayang tokoh. Yang dipilih adalah Raden Werkudara yang diserahkan Mas Yusuf Ansor tetap posisi di tengah, dan ini adalah wayang pilihan dalam lampan Wahyu Trimanggolo malam hari ini. Yang diserahkan sebagai tokoh adalah salah satu kesatria panenggak utawi
Panenggak Pandhawa Raden Bimasena ya Raden Werkudara. Kita juga kenal Raden Bilawa. Monggo Rama keparang masraken. Yang hadir dan jumeneng di atas ini adalah para warok dari kota Ponorogo. Untuk itu patut kita berikan apresiasi dengan tepuk tangan. Luar biasa. Warok adalah orang yang sudah khatam dan mumpuni saliring reh. Untuk itu berkenan beliau akan menyerahkan mewakili para warok yang hadir ini. Mugi-mugi lampeng gelar ringgit wacucal sedalun atas kanthi lampahan Wahyu Tri manggala dening Yusuf Ansor Purwa Madya Wasana lumampah kanthi lancar gancar nir ing pambengan. Mugi-mugi kula panjenengan saged mriksani ngantos tancep kayon. Sedya rahayu manggih rahayu kados pundi kepripun dalang kondang ingkang dalu mangke babar lampahan Wahyu Tri Manggala. Kula ingkang minangka Pranatacara Jayadirasiat Maja damar mancung cinupet jenang Silawadra kaliyan sesonderan Apuranto sagung lepat diagung ing pangkang sami wasana. Monggo kula dherekaken mriksani ngantos dumugi tancep kayon. Rahayu rahayu mugi rahayu ingkang samya pinanggih. Nuwun kula nuwun. Matur nuwun.